Opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku wandengke wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna, koyo lumut ing pinggir segara. Aku sedang pancen nglarake arep kepiye maneh duwe ngeranduwe aja selak batinmu marang kahananku kamas kubusan rasa tresnaku. Bisa tenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kados ati rasaku panas rungono nangisku becike kowe saka uripku. Mari bersanggange lintang ing angkasa, kowe teko gawe lara marang tresna. Iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sini Bapak, turun Oke, sini. siap. Beon kita. Mana ya? Apa aja? Sesak aku sedang pancen nglarake arep kepiye maneh kowe ngeranduwe aja selak batinmu marang kahananku kamas kubusan rasa tresnaku. Opo iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kados ati rasaku panas rungono nangisku becike kowe saka uripku. Mari bersanggange lintang ing angkasa, kowe teko gawe lara marang tresna. Iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane iki Kang Mas Ya apa deh? Teko. Sampeyan teko tenan. tenan Pentolo tenan karo aku. ikhlas lahir batin Gak apa-apa lek nyimili wong sugih gak apa-apa. sampai niku wong ora duwe kok Kang Mas. Takoni. Aku goleki sing sugih. Panen. Sesetingan terjadi pancen nglarake arep kepiye maneh kowe wong ora duwe aja selak batinmu marang kahananmu kamas kubusan rasa
gawe lara marang tresno